Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis nyapa Drik ya? Iya, wis Ma. Apa urung turu? Mama wis turu lilir. Oh, iya. Jam 09.00 mau aku turu. Aku mau njogo angine deres. Iya. Nek kene subuh Hmm, panas, Ma. iya sayang. Iya. Udah mau. Heeh. Iya. Halo ya. Iya, Ma. Wingi urung situ kirim ya yang. Wis yo, wis tak transfer, Ma. Ya Allah ya, kok tak goleki ning HP ora ono. Oh no, ning HP gede. HP gede to? Iya. Piro yang? Tak kirim. Piro sayang? Kok tak jupuk tak kon indah. Iya. Tak kirim. Piro? Ya engko dipilih Mama to. Piro sayangku? Iya, dipilih Mama gitu. Mbak ngomong muni urung to yang. Ya engko Mama kan ngerti dhewe to. Yo, maksudnya nek wis kan ning HP ketok, lah ning HP ra ketok kok yang sing ngelap-lapi wae. Wis tak kirim ya Ma, wis tak transfer. Piro kirim ni piro? Wis ngerti dhewe lah. Yo tak tilikane. Ya sing Ya yang penting ngomong ya ya matur to, dadi nyong gelas, esuk tak telepon Indah, takon dibuke. Semoga bayar listrik. Listriknya kira tak bayar. Aku mau jalur tawangi Indah, nak. Engko bayar saya listriknya kalau pajak tanah. ya Iki kan pajak tanah wis dikake surate. ya ya wis. Ya Maksudnya nek ayah genang ngirimi, aku tak ngomong Indah, sing nggo bayar pajak kebo, pajak rumah karo listrik dah. ya Urung kirim ra. wis Ma, wis tak kirim. Lah ya ora matur piro sik nyutang bil Indah, iki sik gemelek iki. Ya dipilih ra nek HP Mama. Hah? Wis ning HP-ne Mama ono. Ya HP wis. cilik. HP cilik. Tapi gede ra Ma. Ngirimi ayahmu jam piro? Wingi Wingi jam piro? sampai rombo lari aku. Lha wong tak tiliki ora ono kok. Piro ya ngomong bae, ngematur bae ra matur sayangku. Pokoknya sementing sehat-sehat Mama. Wong ngirimi piro sik kok. Oh. Mama dipilih sing tenan to. Sampai dikirim kok. Ya wis tak tilikane saiki. Ya, sehat-sehat Mama. Amin. Sering bersyukur, Ma. Iya sayang, aku lampu wis turu tangi ndelok jam iki wis balik kerja ngono kok. Wis semangat kerja. Ya, luwes Ya tekun. Luwes iya. tekun dengan, Ma. Iya sayang, iya sayang. Terus ya, Ma. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang Mama. Yo, mah sayang ayah.